Bismillahirrahmanirrahim. Apa? An-nahyu anis sholati ba'da subhi. Bismillahirrahmanirrahim. An-nahyu iku larangan anis sholati saking sholat sunnah ba'da subhi dalam sawise sholat subuh. Akhbarana sapa Qutaibah an Malik an Muhammad bin Yahya bin Hibana anil A'raj an Abi Hurairah apa ing khabari maf'ul akhbarana ana nabi istine Kanjeng Nabi iku salat sapa nabi naha ana nabi istine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sapa nabi ani salati saking salat badal asri dalam sawise salat asar hatta ruba sehingga wis surup apa asam srengenge wa ani salati lan saking salat sunnah ba'da subuh dalam sawise salat subuh hatta tatula sehingga wis mledhek apa asamsu abarana sapa Ahmad bin Mani'in kula sapa Ahmad sana sapa Usaiman kula Usaiman bana sapa Mansurun an Qatadah kala Qatadah sana sapa Abul Aliyati an Ibnu Abbas kula Ibnu Abbas sami duru sapa ingsun rawahidin silane wong siji min ashabin Nabi minhum iku setengah sangking ashabin Nabi Umar utai Umar bin Khattab wa kana sapa Umar iku min ahabihim setengah saking luweh den cintaine ashab ilaya mungguhe ingsun pengucape Umar mau anna Rasulullah istri Gusti Rasul iku nanyega sapa Rasul ani salati saking salat sunah ba'dal fajri dalam sawise salat subuh hatta tatlu sehingga wis mledung apa asamsu wa ani salati saking salat sunah ba'dal asri dalam sawise salat asar hatta taruba sehingga wis surup apa asamsu babun nahi bermake larangan ni salati atau saking salat sunah indatul isyamsi abaran sapa kote batu amni sa'dinan malikin anafi nabi Umar anna Rasulullah iku kala dosa Rasul la yataharro ojo niti sapa adukum salah siji mung kabeh fayusolli nuli salat sapa adukum indatul isyamsi ing dalem nalikane mledungi srengenge wa indah hurubi lan dalem nalikane surupe sames. Jadi memang sengaja ditunggu kalau matahari pas mau terbit atau matahari pas mau tenggelam, memang dia sengaja mau sholat sunnah, itu yang enggak boleh. Abarana sapa Ismail bin Mas'udin an ba'ana sapa Khalidun an Hasan sapa Ubaidullah Hanafi bin Umar anna Rasulullah iku nanya kasal ayu solehnya to salat sapa ayu salatnya to digawe wektu salat ma'atul isamsi ing dalam syaratane mledunge srengenge au hurubiha utawa surupe sames ana juga bab nang larangan ane salati sangking salat nisfan hari ing dalem tengah awan berarti istiwa abarun sapa kumetun mastata kelan sapa kumen dasna sapa sufyan wa dasna iku nabi habibin an Musa bin aliyin an yang bisa keng bapakne Musa kolong sapa bisa metu sapa ingsun Uqbah bin Amir ing kolong sapa ngubah salah susaatin utawi telu pira mangsa iku kan ambiyen ana sapa Rasulullah iku yen hanya ka sapa Rasul nang kita anusolli ing yen salat sapa kita fihina ing dalem salasu saat na buruk atau ngubur sapa kita fihina ing dalam salah saat mau tanah ing pira-pira wong mati ning kita hina tatlu iya ing dalam semangsane mledung ing dalam semangsane oleh mledung manuk sing sempurna ngoten wong aslinya nyimpen mamazda ngriyah aslinya hina tatlu ing dalam semangsane oleh mledung apa samsu bazihatan hale jelas to pertelo hatta tartafi'a sehingga munggah atau mumbul apa sames wahina yakumu lan ing dalem semangsane oleh ngadeg sapa ka imudhahirati wong ngadege ing dalem wektu kang banget panase hatta tamila sehingga wis ndoyong apa dhahirah utawa sames hatta tamila sehingga wis ndoyong apa sames wahina tadhayafu lan ing dalem semangsane mertamu apa sames lil hurufi krana are surup hatta taruba sehingga wis surup apa sames annahyu iku larangane salat saking salat sunah badal asrin dalam sawise salat asar abaran sapa mujahidun Musa lan sapa mujahid atasana sapa Uyainata an Dhamrata ibni Saidin sama krungu sapa Dhamrah Aba Saidin ing al-Khudri ya krungu sapa Aba Said al-Khudri nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ane salate saking salat ba'da subuh dalam salat subuh hatta tatula sehingga wis mledung apa sames
wa anis salat lan saking salat sunah badal asri dalam salat asar hatta al hurubi sehingga surupe sames hadatsana sapa Abdul Humaidi Abdul Hamid ibni Muhammadin kulan sama Abdul Hamid hadatsana sapa Mahladun an ibni Jurejin an Nisya bin Anata ibni Yazida annahu satuhuni ato iku sama kurang sapa ato Aba Saidin al-Khudri yaqula ing sapa Aba Said sama itu kurang sapa insun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqula sapa Rasul la salat orang salat sunah iku maujud ba'dal fajri endal sawise salat subuh hatta tabzugha sehingga wis pertelo apa asamsu. Bismillahirrahmanirrahim. Aituluha. Bismillahirrahmanirrahim hatta tabya sehingga wis pertelo terus mledung apa asamsu srengenge wala salatalan rono salat sunah iku maujud badal asri hatta tahruba sehingga wis surup apa asamsu habarun sapa madunu khailana hadatsana sapa alwa itu kala wala barone sapa ngatur mani namir dan Indonesia bin Anata ibni Yazid Nabi Saidin al-Khudri an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binawi iklan sepadane hadis habarun sapa Ahmad ibnu Harbin kala sapa Ahmad hadatsana sapa Sufyan an Isam ibni Juhairin an Tawusin adini abajan Nabi iku nahan nyegah sapa Nabi an salati saking salat sunnah ba'dal asrin dalam sawise salat asar barana sapa Muhammad bin Abdillah bin Mubaraki al-Mahzumi qala sapa Muhammad bin Abdillah hadatsana sapa Al-Fadil bin Ambasata qala sapa Fadil han basara sapa Wuhaibun anini tawusin Nabi saking ibni tawus qala ngucap sapa Aisyah radhiyallahu anha auhama wos salah cipta utawa keliru gampange ngono auhama wos salah cipta alias salah atau keliru sapa Umar radhiyallahu an inama naha besne nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi la tataharrau aja padha niti-niti sapa sira kabeh bisolati ku kelaman salatmu kabeh tulu asamsi ing metune srengenge wala hurubalan ora ing surupe sames fainah krana setune sames iku tatlu mledung apa sames bena kornai setonin ing dalem antarane sungu lorone setan abarana sapa Amr bin Ali lan sapa ngambar hadatsana sapa Yahya ibnu Saidin kolong sapa Yahya hadatsana sapa Hisab bin Urwata kolong sapa Hisab abarani sapa Abi kolong sapa Abi abarani sapa Ibnu Umar kolong Ibnu Umar qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tala'a in dalam nalikane mledung apa hajibus samsi alise srengenge maksud pinggirane srengenge fa akhiru monggo padha ngakhirna sapa sira kabeh salat ing salat hatta tusrika sehingga wis mencorong apa sames wa itu balan dalem surup apa hajibus samsi alise srengenge mesti pinggirane srengenge fa akhiru monggo ngakhirna sapa sira kabeh salat ing salat hatta taruba sehingga wis surup apa sames abadana sapa ngabrun mansurin lan sapa ngamaran bana sapa Adamu ibnu Abi Yasin golang sapa Adam hadatsana sapa Alais ibnu Sa'din golang sapa Lais hadatsana sapa Muhammad ibnu Shalihin golang sapa Muawiyah abarani sapa Abu Yahya Sulaim ibnu Amirin ya wa Dhamratu ibnu Habibin wa Abu Talha wa Aim ibnu Ziyadin ya qalu ngucap sapa Ruwat dijupuk saking Abu Yahya Dhamrah Abu Talha sami nawas krungu sapa kita Aba Umamah ing Aba Umamah al-Bahiliyah yakulang sapa Aba Umamah sami itu krungu sapa ingsun Amrobna ambasata ing yakulu hal ngucap sapa Amroh kultung sapa ingsun ya Rasulullah hal min saatin aqrabu minal ukhra hal min saatin ana toh utawi wektu suwiji iku aqrabu luweh parek minal ukhra timbang wektu kang liya au hal min saatin ana toh utawi mangsa suwiji iku yubtahu disupruh apa disuprih utawa dincari apa dikruha tinuture saah kala dawuh sapa Nabi na'am ya inna aqrabama yakunu setuhune luweh parek-pareke oleh ana sapa Arabu pangeran azama menang sapa Rabb jalla maula agung sapa Rabb minal abdi sanging kang kula iku jauful laili khabari inna akrobama iku jauful laili tengah wengi al akhiri kang akhir fa ini statok ta nuli lamun ana sapa sira antakuna yen toh ana sapa sira iku miman setengah sangking wong yat guru kang nutur to eling sapa menawa Gusti Allah dalam arti salat aya wajala fidil kala saat indel mengulah mongso fakun mongko ana sapa sira iku miman yat guru fa inna Allah karna stune Gusti fa inna salata karna stune salat iku mahdzuratun den hadiri para malaikat mashudatun tegese dihadiri para malaikat ilatul isamsi tumangka
mledungi srengenge fa innaha krana setuhune sames iku tatlu mledhek apa sames bena konai setan ya ing dalem antarane sungu lorone setan wahya utawi saatu tatlu'u dipendhetke teng kene niku waktu tulu isames wahya utawi tulu sames ngono wae iku saatu sholatil kufari wektu salate wong kafir fadak mengko ninggalno sapa sira kabeh as-sholata ing salat hatta tartafa sing wis mumbul apa sames kidarumhen kelawan kira-kirane sak penumbak ki umpama wong diuncalke tumbak qadruhu kira-kirane sak penumbak wong kuat nguncalke tumbak sepira ta dhuwure. Bismillahirrahmanirrahim wa yadhaba lan bos ilang apa su'auha bismillahirrahmanirrahim ndi mau wa yadhaba lan ilang apa su'auha sinare sames summa sholatun li utawi sholat iku mahdhuratun den tekani malaikat masbudatun tegese iku dihadiri malaikat hatta tak taila sehingga wis ngadeg cecuk apa asam sesrengenge itadala tegese ngadeg iktidalar rumhin kelawan kaya ngadeg jejeke tumbak binis finahari dalam tengah awan fainah kronos dene iktidal rumhen iku saatun mongso tau kang den buka fian dalam sa'a apa abu jahannam biro-biro lawange jahannam wa tusjaru lan den urupake apa jahannam fadak mengko ninggalno sapa sira salat ing salat hatta yafi'a sehingga metu bayangane apa alfai'u bayangan maksudnya nganti mentu bayangan nih berarti sudah bergeser tidak istiwa summa sholatun nuli utawi sholat iku mashudatun den hadiri mashudatun tegese den hadiri hatta tahiba sehingga surup apa asamsu fa inna karonsne sames iku tahibu surup apa sames bena kornai syaitonin ing dalem antarane sungu lorone setan waya utawi tahibu baina kornai setoni iku sholatul kufari mongso sholate wong kafir aruh satu iku gawe kemurahan fi sholatin dalam sholat badal asrin dalam sabse asar badon sapa Ibrahim kolong sapa Ishak hadasana sapa Jarirun an Mansurin an Hilal ibn Yasafin an Wahb ibnil Ajdai an aliyin kolong sapa ngalina hanya ka sapa Rasulullah ni sholate sange sholat badal asri illa antakuna jabayatun apa samsu iku baydo aisyah padang to terang benderang nakiyatan halih bersih murtafiatan hale dhuwur hadasana sapa barana sapa Ubaidullah ibn Sa'idin qala sapa Ubaidullah hadasana sapa ya an Hisamin qala sapa Hisam barani sapa Abi qala Abi sama olan sapa Aisyah tu mata rakaran ninggalake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sajdatani ing rong rakaat badal asri ing dalem sawise salat asar indi mungge ingsun kudu kelan babar blas habarni sapa Muhammad nukudama qala sapa Muhammad atasana sapa Jarirun an Muhirata an Ibrahim anil Aswadi qala sapa Aswad qala sapa satu mata holar atau mlebu ale ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badal asri ing dalem sawise salat asar illa shalah kejaba salat sapa Nabi huma ing rakaataini. Habarana sapa Ismail bin Mas'udin an Khalidil Harisi an Subata an Abi Saka kala bisa sami turu sapa ingsun masrukan ing Pak Masruk wal Aswad lan Pak Aswad kala ngucap karone sapa Masruk lan Aswad nasihatu nekseni sapa ingsun ala Aisyah ta ing atase Aisyah anaha ing istri Aisyah iku kala sapa Aisyah kana biyen ana sapa Rasulullah iku dakane den malaikat ana sapa Rasul iku indi dalem sadeng ingsun badal asrin dalem salat asar salat mengko salat sapa Rasul huma ing rakaat ini. Barana sapa ngali Ibnu Hujrin golang sapa ngali amba ana sapa ngali Ibnu Musirin an Abi Ishaq an Abdurrahman ibn al-Aswadi an Nabi saking babane Abdurrahman an Aisyah talan sapa Aisyah salatani utawi salat loro iku mantara kawrato ninggalake huma ing salatani mesti rong rakaat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti ing dalem omah ingsun sirron
siron kelawan ngumpet-ngumpet wala aliyatan ora kelawan ngedeng rakaatani yo salat 2 rakaat qoblal fajr ing dalem sadurunge salat subuh wa rakaatani lan salat 2 rakaat ba'dal asr ing dalem sawise salat asar. Berarti kalau versinya Aisyah ini ada ba'diyah asar. Barana sapa Ali bin Hujr ing lan sapa ngali atasana sapa Ismail kala Ismail atasana sapa Muhammad bin Abi Harmalata Nabi Salamata anus Nabi Salamah ku salatan kon sapa Abi Salamah Aisyata ani satri saking salat 3 rakaat alatene yo salat 3 rakaat kana kang biyen sapa Rasul iku salat sapa Rasul huma ing sajataini badal ajrin dalam sawise asar kelan sapa Aisyah inna usdine Nabi ku kan ambiyen ana sapa Nabi ku salat sapa Nabi huma ing sajataini qoblal asri dalam sadurunge asar summa innahu setuhune kelakuan iku suhilat den tunggulake sapa Nabi anhu hale ninggalake sajdata ini. Penjelasannya Aisyah, Nabi itu sholat 2 rakaat setelah asar itu aslinya sholat qobliyah asar. Tapi karena Nabi terlalu sibuk ketika mau sholat asar, akhirnya baru Nabi itu mengqadha sholat qobliyah asar dilakukan setelah asar. Au nasi atau lali sapa Nabi huma ing rakaataini utawa sajdataini fasolan salat sapa Nabi huma ing sajdataini ba'dal asri dalam sawise asar, tapi aslinya itu adalah qoblal asri. Berarti itu aslinya qobliyah asar, tapi karena Nabi sangat sibuk akhirnya diqadha setelah asar. Wa kana lan sapa Nabi kita salat indal menalken salat sapa Nabi salatan ing salat suci asbata mongko ngajekake netepake dalam arti ngajekake sapa Nabi ha ing salat. Nabi itu kalau sudah salat sunnah maka akan dilakukan terus menerus. Ora kaya kula jenengan sedaya demenyar demene nak pas anyar nggih seneng-seneng ijab tahajud wah ya langsung 8 rakaat bar terus esuk belas ora tau nang suweneng salat duha 4 rakaat 8 rakaat terus esuk belas ora tau. Kula jenengan iki modele demenyar demenene nek ijek anyar ya karo demekeh ngoten demene nak kancane akeh ora ana kancane ya rasa-rasen. Bismillahirrahmanirrahim. Adwarana sapa Muhammad bin Abdul Ala kala sapa Muhammad atasana sapa al-Mutamir kala Mutamir sami turu sapa ingsun Ma'mar ing Pak Ma'mar an Yahya bin Abi Kasir Nabi Salamat bin Abdurrahman ya Umi Salamat an Nabiya iku salat sapa Nabi fi baiti dalem omahe Umi Salamah badal asrin dalam sawise salat asar rakaat rakaat maratan kelawan saambalan waidan kang sepisan bainalan setuhune Umi Salamah iku zakarun tur sapa Umi Salamah dalika mangkono anan nabiya sholla fi baitiha lahu maring Nabi faqala Nabi huma utawi rakaat ini iku rakaat ni 2 rakaat kuntu kang manono sapa ingsun iku usoli salat sapa ingsun huma ing rakaat ini ba'da dzuri ing dalem sawise zuhur. Nabi menjawab 2 rakaat yang saya lakukan setelah asar itu aslinya adalah qadha dari ba'diyah zuhur. Tapi karena tadi terlalu sibuk akhirnya saya lakukan setelah asar. Kala ngucap sapa fasuhil tu nuli digawe ketunggul sapa ingsun anhuma halih ninggalake rakaatani hatta salat itu sehingga wus salat sapa ingsun al-asra ing asar. Jadi itu Nabi melakukan salat sunnah di qadha. Barana sapa Isa bin Ibrahim kolong sapa Ishaq an ba'nu sapa wakun kula waqi hadasana sapa Talha bin Yahya an Ubaidillah bin Abdillah bin Utbah an Ummi Salamah kolong sapa Salamah suhila ditunggulake maksudnya dibuat sangat sibuk sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani rakaatani hale ninggalake salat sunah 2 rakaat qoblal asri dalam sadurunge asar fa salat nulis salat sapa Nabi huma ing rakaatani ba'dal asri dalam sawise salat asar arusat iku gawe kemurahan fi salat ing dalam salat qabla hurufi samsi ing dalam sadurunge surupe srengenge abarana sapa Ngusman bin Abdillah kolon sapa Ngusman hadasana sapa Ubaidullah bin Muadzin kolon sapa Ubaidullah an ba'na sapa Abi kula Abi hadasana sapa Imran bin Juhudairin kala ngucap sapa Imran sal takon sapa ingsun lahi kon ing Pak lahik ani rakaateni sangking 2 rakaat qabla hurufi samsi dalem sadurunge surupe srengenge fakolong sapa lahik kana mbiyen ana sapa Abdullah bin Zubairi iku yusoli salat sapa Abdullah bin Zubair huma ing rakaataini ka arsala nuli ngirimake ilahi maring Abdullah bin Zubair sapa Muawiyah mak iku apa hatani rakaatani utawi iki lah salat 2 rakaat indah hurufi samsi ing dalem nalikane surupe srengenge Faltorro
Bismillah al-hadisa ila Ummi Salamata. Fadtoro nuli merlokake atau menyempatkan waktu, terpaksa harus menyempatkan waktu sapa Abdullah bin Zubair al-hadisa ing ngisnatake hadis ila Ummi Salamata maring Ummi Salamah. Faqalat nuli ngucap sapa Ummu Salamah, inna Rasulullah sallallahu Gusti Rasul iku kana biyen sapa Rasul iku salat sapa Rasul rakaat qabla al-asr dalam sadurunge asar. Fasuilan li ditunggolake sapa Rasul anhuma hale ninggalake rakaatene. Faraka anuli salat sapa Rasul huma ing rakaatene hina hobat ing dalam semasa wis surup apa asam srengenge. Falam aro nuli orang yakini sapa ingsun ing Nabi yusoli ingkang salat sapa Nabi huma ing rakaatene qablu ing dalam sadurunge hurufis samsi wala ba'dulan ora ing dalem sawise hurufis samsi. Maksudnya setelah itu Nabi tidak pernah melakukan lagi, hanya sekali itu. Arusatu iku kemurahan fi sholati ing dalam salat qabla maghrib dalam sadurunge maghrib. Abarun sapa Ali bin Utsman bin Muhammad bin Sa'id bin Abdullah bin Nufail qalan sapa Ali hadatsana sapa Sa'id bin Isa qalan sapa Sa'id hadatsana sapa Abdurrahman bin Al-Qasim qalan sapa Abdurrahman hadatsana sapa Bakar bin Mudhara an Amr bin Al-Harisi an Yazid bin Abi Habibin an Abul Khairi iku hadatsana sapa Abul Khair hu ing Yazid anna Aba Tamimin al-Jaisani iku kok mangadeg sapa Aba Tamim liar ka akrono yen to salat sapa Aba Tamim rakaatene rakaat qabla maghrib dalam sadurunge maghrib faqul tung sapa insun li Uqbah bin Amir maring Uqbah bin Amir ungdur ningalono sapa sira ila hadza maring iki Bismillahirrahmanirrahim. Maring Aba Tamim ila hadza maring Aba Tamim ayya sholatin ing endine salat yusoli salat sapa Aba Tamim faltafatan nulis sapa Aba Tamim ilaihi maring sing ngomong mung sapa sing muni fakul tu mau anak Abul Khairi haddasa Aba Tamimin. Bismillahirrahmanirrahim. Fakultu nuli ngucap sapa insun Uqbah bin Amirin ungdur ila hadza ayat salatu yusalli sapa Aba Tamim faltafatan sapa Aba Tamim ilaihi maring Abul Khair sing ceritani mau. Faro'an nuli ningali sapa Aba Tamim hu ing Abul Khair faqala sapa Aba Tamim hadhihi utawi iki salat iku salatun iku kunam biyen ana sapa kita iku nusoli salat sapa kita ing salat ala ati Rasulullah ing dalam zaman sugeng Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mesti dijelaske kowe rasa rewel tek. Aku biyen ki yo nglakoni salat ngene wong Nabi ora tau ngelokke kok kowe ngelokke aku ngono lho Mas. Kowe ora istilahnya cara wong kene apa rewel tek nggih. Rewel tek ki rasa husil kakean ngurusi wong liya. Ngaku biyen salat sunah ngene we Nabi ra tau ngurusi kok kowe kok ngurusi aku. Nah, rasa rewel tek. Nah. Mbah kok bahasane cara ndrungan kok rewel tek. Bahasanya apa? Hadhihi sholat kunna nusolliha ala ahdi Rasulillah. Sholat ini dulu saya lakukan sejak zaman Nabi dan Nabi enggak pernah menegurnya. Ngapain kamu menegur ayu hadza sholatin? As-sholatu iku sholat ba'datul fajrin dalam sause mledake fajar. Abaruna sapa Ahmad bin Abdillah ibn al-Hakami kulan sapa Ahmad hadatsana sapa Ibnu Ja'far lan sapa Muhammad hadatsana sapa Subatu an Yazid bin Muhammadin kulan sapa Zaid sami turu sapa insun Nafi' hadatsana sapa Nafi' an Ibni Umar an Hafsah ta Anas bin Hafsah kulan sapa ka Hafsah kanat biano sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ida tola endel ngene mledung apa al-fajru fajar la yusalli mangko ora salat sapa nabi ila rakaatine kejaba ing salat rong rakaat hafifatani kang cepet karone ibahatu salati iku den wenangake ni salat ila ayu sholia temeka yen to salat sapa man asuba ing subuh. Abaruni sapa al-Sunni Ismail ibni Sulaiman wa Ayyub bin Muhammadin kulan sapa Hasan lan Ayub
Hadatsana sapa Hajjaj bin Muhammadin qala sapa Ayyub hadatsana wa qala sapa Hasanu ahbaroni ing lafal ahbaroni sapa Subatu an Yazid bin Athain an Yazid bin Talqin an Abdurrahman bin Bailamani an Amr bin Abbasata qala sapa ngambar atatun ngani sapa insun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam fakun sapa insun ya Rasulullah man aslama ma'aka man utawi sapa iku aslama mlebu Islam sapa ma'aka ing dalem sadane sira kala dawuh sapa Nabi Hurun iku wong kang merdeka wa abdun lan budak kultung ucap sapa ingsun hal min saatin ana ta utawi mangsa suwiji iku akrabu luwih cedhak ilallahi maring Allah wa jalamin uratin bang wektu kang liya kala dawuh sapa Nabi na'am ya ana wektu sing marake cedhak maring Allah daripada waktu yang lain jauful laili ya iku tengahe wengi al akhiru kang akhir fasolinul salat sapa sira ma ing mabadalaka ma ing dalam waktu bada kang pertelo apa malaka kedue sira hatta tusolya sehingga bos salat sapa sira asuba ing subuh. Berarti ini apa maksudnya? Sepertiga yang akhir ya berarti ya jauful laili tapi ono al akhiru sampai menjelang subuh. Ya cara saiki ya jam-jam 3:30 4 nganti subuh itu adalah jauful lailil akhir. Selama kamu tahu bahwa itu masih bisa untuk sholat, perbanyaklah sholat. Itu waktu terdekat dengan Tuhan. Tumantahi nuli marenano sapa sira berhentilah intaha. Tumantahi nuli mandeka utawa ngepolno sapa sira hatta tatul asing wis mlethek apa samsu. Setelah itu udah berhenti. Kalau sudah sholat subuh enggak usah sholat sunah lagi. Madamat ing dalam sebagene langgeng apa sames. Wa qala sapa Ayyubu famadamat nuli famadamat ka'anaha hajafatun. Famadamat mongko ora langgeng apa sames iku ka'ana kaya satune sames iku hajafatun tameng hatatan tasiro sehingga wis sumebar apa sames. Tsumma sholli nuli salat sapa sira ma ing dalem wektu badagang pertelu apa malaka kedue sira hatta taku masenggo ngadeg sapa al umudu pira-pira cagak ala dilihi ing atase bayangane amut. Sumantahi nuli mandeka sapa sira hatta tazula sing wis lingsir apa samsu faina jahannam kana stene neraka jahanam iku tus jarudin urupake apa jahanam nisfan nahari ing dalem tengah awan summa sholin salat sapa sira ma ing dalem wektu badagang pertelu apa malaka kedue sira hatta tusolli sing wis salat sapa sira al asra ing asar sumantahi nuli mandeka sapa sira hatta taruba sing surup apa samsu faina kana samas iku tarubu surup apa samas bena kana seitanin ing dalem antarane sungu lorone setan wa tatulan mledung apa samas bena karena syaitan ini dalam antarane sungu lorone setan ibahatu salat iku diwenangake salat fi saatin dalam pira-pira mangsa kuliah ya sakabehane saah bimakata ing dalam Makkah untuk khusus untuk Makkah bukan Masjidil Haram tapi seluruh kota Makkah itu bebas tidak ada waktu tahriman ora ono ba'da subuh terus ora entuk salat sunah no ora bebas khusus kota Makkah. Barana sapa Muhammad bin Mansur en kula sapa mandatasana sapa Sufyan kula Sufyan hamid turun sapa insun min Abi Zubair kula sapa Abi Zubair sampai turun sapa insun Abdullah ing Abdullah ibna Babahi yu hadisana sing ngabang Abdullah an Zubair ibn Mut'imin ana nabiya kalau sapa nabi ya bani Abdi Manafin he anak putune Abdi Manaf latamna'u aja padha nyegah sapa sira kabeh adan wong suci tofakang tawaf sapa ahad biadal baitin dalam ikilah Ka'bah Baitullah wa sholalan salat sapa ahad ayata saatin ing dalam endine wae mangsa saat karep sapa ahad min lailin saking waktu bengi au naharin utawa waktu awan bebaskan siapapun yang masuk ke kota Makkah untuk sholat dan tawaf kapanpun tanpa ada batasan waktu tahrim. Al waktu iku nerakae waktu ai hada iku al waktu alladzi yajma'u kang kumpul fihi ing dalem alladzi yajma'u kang sholat jamak
alali yajma'u kang salat jamak fi ing dalem waktu sapa al musafir wong kang lelungan adoh bena dzuri ing dalem antane zuhur wal asri lan asar. Abarana sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah atas sapa mufadzalun an ukailin Indonesia benana sini malikin wa sapa nas kana biyanun sapa Rasulullah iku idar tahala ing dalem nalikane budal sapa Rasul budal atau pergi jauh sapa Rasul qabla antazigha ing dalem sadurunge yen to lingsir apa samsu akhara mengko ngakhirake sapa Rasul adzura ing zuhur ila waqtil asri temeka wektune asar sumana zala nuli leren sapa Nabi fajamanu salat jamaah sapa Nabi bena mentel mantane zuhur lan asar fa in zakhat lamun basa lingsir apa samsu srengenge qabla antar tahila ing dalem sadurunge yen to budal sapa Rasul salat mangko salat sapa Rasul adzura ing zuhur sumara kiban numpak kendaraan sapa Rasul. Barana sapa madu salamat wal harjan miskin kiratan hale diwacake langsung alaihi ing atase Haris wa ana lete ingsun iku asma ukur sapa ingsun wa lafdhu ta lafati atis iku lahu kedue Haris ani Ibnul Qasim iku lang sapa Ibnul Qasim hadatsani sapa Malikun an Abi Zubairi al-Makki an Abi Tufaili Amir ibni Wa'ilatayo ana Mu'adzab Jabalin iku abaron ceritani sapa Mu'adz hu ing Abi Tufail anahu ing satune sahabat iku raju padha metu sapa sahabat ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat Tabuka ing dalem taune perang Tabuk fakanu lana sapa Rasulullah iku yasma'u salat jamak sapa Rasul bena dzuri dalem antara zuhur wal asri wal maghrib lan dalem antara maghrib wal isya'i fa akhara nuli ngairake sapa Rasul as-salata ing salat yaumen ing dalem sidina tsumma rajan ilmi sapa Rasul fa salat sapa Rasul adzura ing zuhur wal asr lan ing asar jaman haladin salat jamak sumat jamaah sumat dalem sapa Nabi tsumma rajan ilmi sapa Nabi fa salat Nabi al maghrib ing maghrib wal isyalan isya. Jadi Nabi kalau dalam perjalanan itu sholatnya sholat jamak kosor. Intinya itu di sholat jamak. Lah mulane cara ulama njur kalau habis sholat jamak maka jangan sholat ba'diyah. Kenapa orang mengambil sholat jamak dan kosor itu untuk meringankan beban kewajiban sholat ketika mereka melakukan perjalanan. Lah nek kowe kuat sholat sunnah ya lah apa sholat jamak berang. Sholat kosor berang. Berarti apa turah-turah. Tenagamu turah-turah. Sebagai tanda maksudnya aku nggih perjalanan ki awak kesel sholat we nganti tak jamak tak kosor. Ya jarene ya ora usah sholat ba'diyah berang. Apa meneh nek kowe wis jamak tim sholat asar. Babu dalika iku benake nerengangake mengkono-mengkono al waktu utawa jam'u tadi. Abarun sapa mantune Abdillah ibni Baziin kana sapa mawon atasna Yazid ibnu Zurain kana sapa Yazid atasna sapa Kasir ibnu Farro Kasir ibnu Qarawanda jenenge wantik to Qarawanda. Jadi sapa Qarawandu ngono ya menawa Qarawanda. Niki kadang jenenge niki jeneng mboten bahasa Arab ya ditulis apa anane Qarawanda ya Qarawanda ngono. Kala ngucap sapa Kasir sambil sapa ingsun Salim nantilahi engan san salati abi saking salate bapakne Salim bisa paring dalam perjalanan wasal takon sapa ketahui ing Salim hal kana nata hono sapa abihi iku yajma'u salat jamak sapa abi bena saen dalam antarane suwi-wiji min salati saking salate abihi fi safarin dalam perjalanan abi fada kan untuk sapa Salim Anna Sofiyah ta istri Sofiyah binta Abi Ubaidin iku kana biana sapa Sofiyah iku tahtahu dadi bojone Abi tahtahu niku simbolisasi mergo wong lanang karo wong wedok biasanya nak hubungan suami istri wong lanang ning dhuwur wong wedok ning ngisor mulane terus diarani tahtahu ngono. Ora tahtahu ning ngisore ya ora ngono lemanane tetep iku tahtahu bojo wedoke Abi fa katabat nulis surat sapa Sofiyah ilahi maring abihi wa uti abihi iku fi zarraatin ing dalam perkebunan lahu kedue abihi ini ani ing satune ingsun fi akhiri yaumin
iku ing dalem akhire dina min ayami dunya saking pira-pira dinane donya wa awali yaumin lan kawitane dina minal akhirati saking akhirat. Maksudnya berarti napa? Pak lek mulih Pak iki ketoke hari terakhirku di dunia dan hari pertamaku di akhirat. Mesti ngabari Pak lek mulih aja ngurusi kebun wae. Ya perang ngerti pon nisa hukum harasulakum bojomu kuwi ya kebunmu aja ngurusi kebun sing ngombo, kebun sing ciut yang diurusi ngono lho ngono. Kon lek mulih to Pak kebun sing ciut wis rungkut suwe ora diru mati mulih ngono lho Pak mulih ya. Iki jangan-jangan ini adalah hari terakhir saya hidup di dunia dan awal mula saya akan hidup di akhirat. Farogiban ulin kendaraan sapa abi fasra anuli gancangan atau cepetan sapa abi asyara ing perjalanan ilaha maring Sophia mergo dikabari wis ketoke kok uripku wis terakhir Pak kowe ora mulih ora menangi aku lho Pak. Hatta idza hanat sing nalikane wis manjing mongsone apa salat zuhur kala ngucap lahu maring abi sapa al-muadzin tukang adzan as-sholata jumenengno ing salat ya Aba Abdirrahman bapak ning Abdirrahman falam yaltafid nulura noleh sapa abi ya 11 wis selak bojoku selarak mati kok ndekno as-sholata berang bablas ngeboti bojo kata ida kana sing nalikane anu sapa abi iku bena salatani ing dalem antarane salat loro berarti wektune wis meh entek nazala monggo medun sapa abi faqalang sapa abi hakim ngikomatano sapa sira fa idza salam tu nuli ing dalem nalikane uluk salam sapa ingsun fa hakim monggo ikomato meneh sapa sira berarti niki dijamak jamaah takhir nggih berarti fasolan nuli salat sapa abi sumarugi ban numpak kendaraan meneh sapa abi hatta idza hobat sing kene wis surupa apa samsu kala mongko ngucap lahu maring abi sapa al muadzin tukang adzan as-salata ing salat jumenono ing salat riyin yai faqala nuli ngucap sapa abi kafi lika kelawan kaya penggawean ira fi salati dzuri dalam salat dzuri wal asr mengko wis salat jamaah tahir mengko iki bojoku wis kan bari selarak mati kok. Ya mengko. Sumasara nuli melanjutkan perjalanan sapa abi hatta idzas tabakat. Sehingga nalikane wis mencorong utawa wis metu apa nujumu pira-pira lintang berarti wis tengah wengi to nazala mongko medun sapa abi sumakalong sapa abi lil muadzini maring tukang adzan hakim ngikomatana sapa sira faida salam tunulin dalem salam sapa ingsun fa hakim mongko ikomato meneh sapa sira fasolan li salat sapa abi tuman sarfan bidal sapa abi faltafatan oleh sapa abi lan marang kita faqaman nuli ngucap sapa abi kolam biyen wis tau dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida hadara dalam nalikane tumeka ahadakum ing salah simu kabeh apa amrun perkara apa al amru peristiwa sesuatu atau suatu peristiwa penting alladzi yakhafu kang kuwatir sapa ahadukum fautahu ing pote amru fal yusolli mongko becik salat sapa ahadukum hadza salata kelawan kaya ikilah salat jamak takhir ketika kamu takut hajatmu tidak terjangkau iki nak leren sholat iso telat kan kono ya udah sholatnya di jamak takhir. Nah, Nabi memberi teknik seperti itu. Jadi misalnya sampean kudu ngoyak wektu iki wis zuhur ayo wis ben teruske wae. Mengko salate zuhur ning gone asar karena kita harus menjangkau harus segera sampai ke tujuan. Wah niki pun maghrib mengko wae salat jamaah takhir iki kudu ngoyak wektu iki. Mengko jam 10 munggah iki jam 7 jek ning kene. Kudune paling ora jam setengah 10 wis kudu tekan nggonane. Ya kejar waktu dulu. Nanti setelah pengajian jam-jam 11, jam-jam 12, jam ji age salat maghrib isya jamaah takhir. Nah itu. Jadi Nabi mengajarkan teknik bagaimana kita mencapai tujuan tanpa meninggalkan kewajiban. Al waktu iku waktu aladzi yajma'u kang salat jamak fihi dalam waktu sapa al muqimu wong kang manggon ning omah. Piye iki wong ning omah tapi salat jamak. Abarun sapa ku taibatu kala hadasana sapa Sufyan ana amrin an Jabir bin Zaidin an Ibnu Abbasin kula Ibnu Abbas salat sapa insun Nabi dalam sakantenan Nabi bil Madinah dalam Madinah samanian ing 8 rakaat jam'an kelawan di salat jamak. Berarti zuhur asar wasab an lan 7 rakaat jami'an kelawan den jamak berarti maghrib karo isya akhara wis ngakhirake sapa Rasul adzhura ing salat zuhur wa ajalalan nyepetake sapa Rasul al asra ing salat asar
Wa akhara lan ngakhirake sapa rasul al maghrib ing salat maghrib wa ajalalan nyepetake sapa rasul al isya ing salat isya. Barona sapa Abu Asimin Khosi subnu Asromayo kolang sapa Abu Asim atasana sapa Habban ibnu Hilal atasana sapa Habibun wa Habib ibnu Abi Habibin an Amr ibn Harimin an Jabir ibn Yaidin an ibni Abbasin an Usman ibn Abbas iku salat ibn Abbas bil Basrah dalam tanah Basrah al ula ing zuhur al ula ing salat zuhur utawa salat kang pertama ai zuhra fa innahum kanu yusammuna dzuhra al-ula. Jadi ini ada nama yang lain lagi. Jadi zuhur ono sing menyebutnya di awal namanya hajirah, ini ada yang menyebutnya yang di awal sebagai salat ula. Nah, ini ada istilah baru. Al-ula ing salat kang pertama aliyah zuhur wa al-asr lan asar. Laisa halih ora ono bena mengko dalem antarané zuhur wal asar apa seen suwi-wiji. Maksudnya ora diselani nganggo salat sunah blas langsung salat jamaah. Wal maghribalan salat maghrib bali salat isya la ora ana bena umay kuwi dalem antare maghrib lan isya apa eseun suwi-wiji berarti ora diselani salat liya langsung digawe jamaah. Fala gawe sapa-sapa Ibnu Abbas dalika mengkono-mengkono salat jamaah intinya pada sholabil basratil ula min suhlin sebab kesibukan. Jadi ketika ada kesibukan yang luar biasa, kamu boleh sholat jamak. Wajah ma'alan nyono sapa Ibnu Abbasin anahu satun Ibnu Abbas iku sholat Ibnu Abbas mana pintel misalkan Nabi bil Madinah indal Madinah alula ing sholat duhur wal asar sholat asar tamani sajadatin yo 8 rakaat laisa ora ana beno mengken dalam antarané tamani sajadatin apa sing suci-suci. Jadi alasannya karena kesibukan insidental boleh sholat jamak, boleh sholat jamak. Al waktu itu waktu ala dia cuma kang sholat jamak fihi ing dalam waktu sapa al musafir wong kang lelungan adoh benal maghrib ing dalam tarin maghrib bal isya ila nisa barono sapa Isa bin Ibrahim kolon sapa Isa antasana sapa Sufyanu anu niya binajin an Ismail bin Abdurrahmani Saikhin ya wong tuwa min Quraisyin saking suku Quraisy. Kala ngucap sapa Ismail. Sohib tu ngancani sapa insub Ibnu Umar ibnu Umar radhiyallahu an. Ilal napa? Ilal khima. Bismillah al-khima bi kasril ha'i wa fathi mimin wa qasri alifin wa fi ba'din nusai al-khima wa huwa bil fathi wa tasdidi berarti khimma gitu. Maudhi'un bi qurbil Madinah itu nama daerah di sekitar Madinah. Bismillahirrahmanirrahim ilal hima maring disohima nama daerah. Falama gharabat nuli dalam semangsane wis surup apa samsu srengenge hibtu. Monggo wedi sapa ingsun. An aku lan yen toh ngucapake sapa ingsun lahu maring nabi as-sholata ing lafal as-sholat. Kok nabi sapa mu? Ibnu Umar, aku arep ngandhani Ibnu Umar, salat aku rawani. Hibtu mongko wedi sapa ingsun an aku lan ento ngucapake ingsun lahu maring Ibnu Umar as-sholata ing lafal as-sholat. Pak Yai salat riyen kula rawani. Fasarone melanjutkan perjalanan sapa Ibnu Umar hatta dabas yang wis ilang apa bayadul ufuki putih-putih cakrawala langit wa matul isya'i lan petengi waktu isya sumana jalan nuli leren sapa Ibnu Umar fasal salah sapa Ibnu Umar amal ba'ing maghrib salah sarakaten kelantar rakaat sumasalan salat sapa Ibnu Umar rakaatene rakaat ala ithriha ing atase sakwuse maghrib berarti apa digawe jamak takhir. Sumakolan nuli ngucap sapa Ibnu Umar kada kaya manggene sholal maghrib salasa rakaatin suma sholat rakaateni ora itu biyen wis tawara sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ya faula alaihi sapa Rasul abarani sapa Warnu Utsman lan sapa Amr antasana sapa Bagiyatu ibni Abi Hamzah hak tawalu sanad ila sanadin ora dan pana sapa Ahmad bin Muhammad ibn al-Muhirati qala sapa Ahmad atasana sapa Utsman wal abdu tawlati segala kudu Utsman an Suaibin an Yuri kala sapa Juri abarani sapa Salim Nabi saking Salam kala sapa bihi raaitu ningali sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam idza ajala ing dalem nalikane
nyepetake to ndadekake terburu-buru, ndadekake kesusu ing Rasul apa asailu perjalanan fi safari ing dalam perjalanan adoh yu akhiru monggo ngakhirake sapa Rasul salat al-maghrib ing salat maghrib hatta yajma sehingga salat jamak sapa Rasul bainah ing dalam maghrib wa bainal isai abaran sapa al-mu'amil ibnu ihabin qalan sapa mamil hadasani sapa ya ibnu Muhammadin al-Jariyu qalan sapa Yahya hadasana sapa Abdul Aziz ibnu Muhammadin al-Malik ibn Anas an Nabi Zubair an Jabir ing Jabir wabat wasurup apa asam sesrenge wa Rasulullah utawi ku halih utawi Gusti Rasul iku bima kata ing dalem Makkah fajaman nulung ngumpulake nuli salat jamak sapa Rasul bena salatene ing dalem antane salat loro bi syarifah ing dalem tanah Syarifah. Ini juga nama daerah ini. Ya rasa dimaknani. Bismillahirrahmanirrahim. Abarani sapa ngabrunu Sawati ibnil Asrati ibni Amr. Kolang sapa ngamber. Anba ana sapa Ibnu Mabin qala Ibnu Mabin hadasana sapa Jari ibnu Ismail anu Ukailen an Ibnu Syihab an Anasinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul kana sapa Rasul iku ajala ing dalem nalikane ndadekake kesusu atau terburu-buru iklan Nabi apa syaru perjalanan yu akhiru mongko ngakhirake sapa Rasul adzuhur ing zuhur ila waqtil asri maring wektu asar faya semanu ngumpulake sapa sunli salat jamak sapa Nabi bena mendel mantarin zuhur lan asar wa yakhiru lan ngakhirake sapa Rasul al maghrib ing maghrib hatta yajma'a sehingga salat jamak sapa Nabi bena mendel antarane maghrib wa benal isya lan del antarane isya. Hatta ya iba sehingga wis dadi ilang apa asaf aku mego abang abaran sapa madnu Khalidin wal sapa Mahmud hadasana sapa al-Badu kala wadi hadasana sapa Ibnu Jabir kolon sapa Ibnu Jabir hadasani sapa Nafi'un kolon sapa Nafi' Kharatu mutu sapa ingsun ma Abdillah ibni Umar fi safarin dalam perjalanan yuritu halih ngarepake sapa Abdullah ardon ing tanah lahu kedue Abdullah fa'atan nekanihu ing Abdullah sapa atin wong kang tumeka faqala sapa atin inna Sofiyata tu Sofiyah binta Abi Ubaidin iku lama. Bismillahirrahmanirrahim. Iku lama wis lara apa biha ngeten Abi Ubaidin lama biha fangdur antudrikaha. Bismillahirrahmanirrahim. Bifathil lami ay lalladzi biha minal maradi asyadid. Oh nggih bener. Ahya fi siddah wa ta'abi lima biha minal maradi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Sofiyata astune Sofiyah binta Abi Ubaidin iku lama loro sapa biha Sofiyah fangdur mongko ningalano sapa tuan antudrika ing yen to menangi sapa sira ha ing Sofiyah. Abdurrahman bin Amr nikolo Sofiyah binti Abi Ubaid niku lara keras mbok jenengan tilai sapa ngerti jenengan menangi mumpung urung mati ngono lho. Farajanul metu sapa Abdillah bin Umar musri'an hale wong kang cepetan wa mahulan kuwi dalam syaratene Abdullah bin Umar rajulun te wong lanang min Quraisyin saking suku Quraisy yusayiru nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Yusayiru ay yuwafiquhu fis sairi. Yusayiru kang ngancani perjalanan sapa rajul hu ing Abdullah bin Umar wa ghabat lan wus surup apa asam susrenge falam yusolin nurung salat sapa Abdullah bin Umar as-salata ing salat maghrib kana sapa ahdi janji ingsun bihi kelawan Abdullah bin Umar wa huwa utai Abdullah bin Umar iku ya hafidhu wong kang ngreksa sapa Abdullah bin Umar ala salati ing salat falam abto anu semasane telat salate sapa Abdullah bin Umar abto kendu mesti telat. Duh, biasanya iki tertib waktu kok. Ngger salat di awal waktu iki kok dengerin iki. Wis entek wektune nang ngralik salat. Kultu mongko ngucap sapa ingsun as-salata hakim jumena sapa panjenengan as-salata. Salat sik lho, salat sik. Yarhamu muga melasi
ka ing sira sapa Gusti Allah faltafata nuli noleh sapa Abdullah bin Umar ilaya mare ingsun wa madolan melanjutkan perjalanan sapa Abdullah bin Umar ditoleh tok. Salat riyen ora dijawab temen telengi tok. Cara ketok ana ngerti apa kowe ngongkon-ngongkon aku. Ngono cara ketok. Bismillahirrahmanirrahim. Wa madhu lan melanjutkan perjalanan sapa Abdullah bin Umar, terus dilanjutkan perjalanan hatta ida kana singgo nalikan ono sapa Abdullah bin Umar iku fi hari safaqi ing dalem akhire mego abang nazala mongko leren sapa Abdullah bin Umar fasalun salat sapa Abdullah bin Umar amal maghrib tuma akaman oli jumenengake sapa Abdullah bin Umar alisa ing isa wa tawaro lan teman-teman wis ngumpet apa asafaku mego abang tawaroki kaling-kalingan makna ndurungan dari amping-ampingan tawaro ngumpet ora ketok maksudnya ya wis surup gitu tapi ben ketok kok hobat terus kan ya kaya ora di kalimat liya lah wong iki kudu sugih istilah kadang hobat kadang dhahaba kadang apa horoba kadang tawaro ngoten. Tapi sing dimaksud nggih sami mawon muratif. Fasalan salat sapa Abdullah bin Umar bina kelawan ngimame kita tuma akbalun madhep sapa Abdullah bin Umar alaina ing atase kita faqala lan sapa Abdullah bin Umar inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yana sapa rasul iku ajala ing dalem nalikane kesusu bihi kelawan nabi apa saru perjalanan sona monggo gawe sapa rasul hakada kelawan kaya menggene masolah itu berarti salat jamak takhir intine gitu salat jamak takhir. Abarana sapa kata Ibnu Sa'idin atasana sapa latofu anafiin kolong sapa nafi akbala madhepna ing kita ma'abni Umar. Oh akbalna nggih. Akbalna lunga utawa maju dalam arti melakukan perjalanan sapa kita. Akbalna maju utawa melakukan perjalanan sapa kita ma'abni Umar min Makkah saking Makkah. Falama kana nulis semangsane ana sapa Ibnu Umar ikutil ka fala makanan lusmane ono tilkal lailatan apa tilkal lailatu ngene jenengan kok lailatu tilkal lailata ngene jenengan ta tuh kok ngayal lo sampean nah tilkal lailatu kudune kan kanat to niku kana Bismillahirrahmanirrahim fala makanan lusmane ono sapa Ibnu Umar ikutil kalalita indel menggunalah bengi saro monggo mlaku sapa Ibnu Umar bina saratane kita hatta amsana sungguh manjing sore sapa kita fadhon nana nuli nyono sapa kita annahu ing sedene Ibnu Umar iku nasya wa lali sapa Ibnu Umar as-sholata ing salat iki Ibnu Umar lali apa ora salat iki lho kiai kok lali ra salat nang piye iki lho Ibnu Umar Abdullah bin Umar kan wong alim ya niku. Fakul nama turun terus apa kita lahu maring Ibnu Umar as-sholata ai akimi sholatan jumeneng sapa sira as-sholata ing salat fasakatan meneng wae sapa Ibnu Umar wasarolan melanjutkan perjalanan sapa Umar hatta kata singgo meh-meh apa asafaku miku abang iku ayahiba nak mau tawaro saiki meleh yahiba ilang apa asafaku iku ayahiba yen to ilang apa asafak tsumma nazala nuli leren to medun sapa Ibnu Umar fasalan salat Ibnu Umar wa balan wa surup utawa ilang apa asafaku miku abang fasala Ibnu Umar asli saisa summa balan mandhap sapa Ibnu Umar alana kita faqala Ibnu Umar hakadha kaya menggene jamaah takhir kunambiyan ana sapa kita iku nasna gawe sapa kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jadda ing dalem nalikane ida jadda endelane temnalikane temenanan bi kelawan nabi apa asaru perjalanan ai idah tamma bihi wa asra'a fihi ya jadi ketika ada sesuatu yang sangat penting maka boleh mengejar target nah baca itu kejar targetmu dulu untuk segera sampai sana toh kita masih bisa sholat jamak takhir kabarana sapa Abdad bin Abdirrahim kalau sapa ngabda hadasana sapa Ibnu Sumail lan sapa Ibnu Sumail hadasana sapa Kasir bin Qarawanda kalau ngucap sapa Kasir hadasana sapa Salih bin Abdullah yani salatian safarin dalam perjalanan bakal matur sapa kita akan ana yen ana sapa Ubaidullah iku ya cuma salat jamaah sapa Ubaidullah baina saene dalam antarane salat suci minas salawati saking beberapa salat fi safarin dalam perjalanan kalau ngucap sapa Salim la ora yajma'u illa bijam'in kejaba ing dalam tanah Muzdalifah summa ataitu nulane sapa ingsun hu ing
Abdallah faqala sapa Abdallah kanat biyen ana indahu iku dadi bojone Abdullah sapa Sofiyatu nyai Sofiyah fa arsalat nuli nyurati sapa Sofiyah ilahi maring Abdullah anni istri ingsun iku fi ahli yaumin ing dalem pungkasane dina minat dunya saking dunya wa awal yaumil kawene dina minal akhirati saking akhirat. Mas, ini sepertinya hari terakhirku hidup di dunia dan mungkin sebentar lagi saya masuk ke dunia akhirat, ke alam akhirat. Segera pulang, Mas. Ya, segera pulang, Mas. Urusan lemah sing ngombe tok urusi, lemah ciut ora tok urusi tok, Mas. Mas kon mulih. Faraq ibn numpak kendaraan sapa Abdullah ya jenenge ya. Sapa Abdullah. Faraq ibn numpak kendaraan sapa Abdullah wa analan ing wa ana uta ingsun iku mahwin dalem syaratane Abdullah. Fa asra anuri gancangake mesti mbuanterake. Sapa Abdullah asyara ing perjalanan hatta hanat sehingga nalikane hatta hanat sehingga wis manjing wektune sudah masuk waktu apa as-sholatu sholat faqala nuli ngucap lahu maring Abdullah sapa al-muadzin tukang adzan as-sholata aqimi sholata sholat ya Aba Abdirrahman Aba Abdirrahman fasara nuli melanjutkan perjalanan sapa Abdullah nggih Aba Abdirrahman sami mawon hatta ida kana senengane ono sapa Abdullah iku bena sholaten dalam sholat loro nazala mongko leren sapa Abdullah faqala sapa Abdullah lil muadzini aqim ngiqamatan sapa sira faida salam tunalakane salam sapa insun menadu dhuwur fakim mongko iqamah meneh sapa sira makanaka ing dalem panggonan ira fakim mongko jumenengna sapa jumenenga sira maka ing dalem makanaka ing dalem panggonan ira faqama nuli iqamat sapa muadzin fasolanu salat sapa Abdullah adur ing dhuwur katene kelawan rong rekat berarti 3 sor suma salama Abdullah suma aqama nuli mati sapa muadzin maka nahu ing dalem panggonane Abdullah fasal sapa Abdullah al asra ing asar katene rong rekat berarti jamak qasar sumara kebanun kendaraan sapa Abdullah fasra nuli nyepetake banterake sapa Abdullah asra ing perjalanan hatta hobat singgo wis surup apa asam susernginge faqala nuli ngucap ngucap lahu maring Abdullah sapa al muadzin tukang adzan as-sholata jumna sapa sira ing salat ya Aba Abdirrahman faqala sapa Abdullah utawa Aba Abdirrahman nggih sama itu alam kunyai Aba Abdirrahman nama asmoni alam asmoni Abdullah kafi lika kaya penggaweane ira alula al awali kang pertama Allah kaya mau meneh ngono fasaron melanjutkan perjalanan sapa Abdullah hatta idza stabakat sehingga nalikane wis jedul utawa terang benderang apa anujumu pira-pira lintang biasanya lintang terang benderang kan sudah malam to nak maghrib kan lintange urung do ngetok fanazala nuli medun to leren sapa Abdullah faqala sapa Abdullah akim iqamatan sapa sira faida salam dan salam sapa insun fakim mongko iqamatan meneh sapa sira fasolanu salat sapa Abdullah utawa Aba Abdirrahman al maghrib salasan kelawan telu suma aqama nuli iqamat sapa fa'aqama kanahu fa'aqama nuli manggon sapa Abdullah makana ing dalem panggonan Abdullah dinteni meneh nganti fasalan salat sapa Abdullah alisa ing isa alahirata kang akhir summa salam sapa Abdullah waidatan kelawan sepisan tilka wajihi ing dalem kencenge wajah Abdullah summa kalang sapa Abdullah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hadara ing dalem naknes tumeka ahadakum ing salah siji kabeh apa amrun perkara kang penting amrun mesti enggak sembarangan ini amrun maksudnya adalah ainazala bihi muhimun ada sesuatu yang sangat penting. Nah, makanya amrun ini ya dimaknani ainazala bihi muhimun apa amrun perkara sing banget pentinge ora sembarangan perkara tapi perkara sing banget pentinge ya kang kuwatir sapa adakum fautahu ing pot utawa kehabisan wektune amrun fal yusolli mongko becik salat sapa amrun hadhi salata kelawan kaya ikilah salat tegese salat jamak takhir. Jadi ketika kamu takut ini kalau berhenti untuk salat nanti kamu enggak kebagian waktu tujuannya kamu akan gagal maka kejarlah untuk mencapai target dulu. Nah, salatnya menjadi jamak takhir al-halu wallahu alam bisawab.
wal khata. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri syarifi syaril asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tatfa'u biha natana wa ta'una ya man indarata sya'ana yang lahu kun fayakun. Allahumma anjili rahmata wal manfaata wal barakata wa taufiqa wal hidayata wa tifa'atan jamil balayat wa ziyadata fil ulumi wal aryaki wal banin wal banat li jaman ta'alama ma'ana ya Allah fahakadha masyid dalam angkosota taqabbal dana ya rabbal alamin taqabbal Allahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Muhammad.